Waduh, lebay. Lah dihalusno ngono gak oleh ya. Ditambahi akhiran ngono misale. Ya apa? Anjing sampean iki ngono. Jenengan asui. Ya apa ya? Ya. Keliru ngomong Pak Prabowo tapi gak ono sing ngelingno. Tapi iki jenenge di daerah korban banjir jene ya. Mungkin ditekani presidennya wis seneng kan. Presidennya sing gugup nek. Malah kualik ya. 5, 4, 3, 2, 1. Tahun baru ini kudu duwe harapan baru. Tahun baru harapan baru. Sing jelas ya nasibe lek iso berubah dari yang biasa rada munggah level lah. Weh, munggah level. Golek wis level terakhir lamu Sorojo lah. Kaya game Mario Ya Kak, asli nih tahun baru iku kudu levelnya sing ya koyo Ya. Ya kehidupan iki lho kudune dirubah ngono lah. Betul. Lebih-lebih iki pemerintah iki aduh kok tambah kuat. Langsung apa ya? Langsung rono. Emang salaman apa durung ya? Salaman cek jane. Salaman cek. Salaman cek. Sampai ketemu di warunge Pak Mutono. Iya, iki rada dadi penasaran. Aku sak kampung tapi goleki warung iku gak ketemu iki ndi warunge aku tibae warung ini. Oh, gak dituduhno sampai ro iki bahaya soalnya. Karena tengok warung iki. Insyaallah koyoke bakalan ditekak-tekakno wong-wong berpengaruh nek ngene. Ngeri saiki. Oke. Bukan dhisik ya. Siap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Surya di konten Omong Kobot, obrolan ringan berbobot, di mana saya akan memperbarui konten-konten saya yang sebelumnya sudah vakum selama 5 tahun dengan konsep dan format yang baru tentunya. Kalau kemarin Omong Kobot itu omong-omongan sing ngeresek nyampah, nah saiki kate tak tak benahi lah dengan perubahan tahun ini Mang. Oh ya enggak lah. Mesti lampu monggo masa mek tahun iki tahun ngarep ya jaluke terus anu lah. Oke. Nah, jadi untuk konten hari ini di Omong Kobot ini saya enggak sendiri. Saya akan ditemani sama tetangga saya, Mas Puput. Cak. Oh, Cak Puput, Cak Puat lah ya. Cak Puat. Kita akan aku deskripsikan lah. Aku manut sebenarnya, tapi dituduhi dengan acara Omong Kobot, obrolan ringan berbobot. Berbobot iki sih konotasinya ya apa? Apa tadi sing diundang aku malah berbobot kan ora ya. Ya gak. Itu gak ngono. Gak ngono. Kudu berat badan. Oke, siap. Kudu. Tapi isi dari obrolan kita di sini itu yang berbobot. Itu yang berbobot. Oke, jadi nggak sekedar guyon. Iya, guyon. Ya guyon, kudu guyon. Nek gak guyon wong urip gak guyon stres temenan stres asli. Gak asik jane. Gak asik. Lah, makane di warung kopi Pak Mutono iki, ya, warung kopi Pak Mutono iki lek iso, kate tak gawe ajang yang ngene iku wis. Sharing gitu. Sharing wis. Pokoknya kayak pengalaman ngekei mungkin informasi yang positif, informasi yang bermanfaat untuk pokok nggak golek utangan. Ya sajane nggak apa-apa ya Lur ya. Sedikit kan jeneng usaha ya. Ya saken iki sing jaga iki sik anu. Oh ngono ya sik urung oleh. Bener ya. Sebelum berlanjut iki kok jenenge warung Warkop Pak Mutono. Iki biasanya kan ono artine ya. Misalkan warung Rizka, warung opo, toko sopo. Iki Warkop Pak Mutono iki. Jadi iki kan jenenge wong. Sapa? Pak Mut. Pak Mut. Iya. Oh. Nah, iki kan awake dhewe iki weh senengane ngomong ya mut wae. Jadi saya enggak sampai wis Mutono iku ngono. Oke. Wis Mutono arek ngono. Iya, Mutono ae. Lek kopi entek kan wis Mutono ae. Lah kadang yo jagongan iki ngene, kopi wis entek sik ngomong ae. Lah iya. Apa sing kate diombe gak ono ya Mutono iku ya. Jadi seperti itulah, seperti iku. Ngawani ya. Jadi lek sampean kenal Cak Andoko iki memang wong iki sering riwariwi di kampung-kampung riwariwi. Survei Mas ya.
Enggak, kan aku di bidang distributor di Kementerian Ekonomi. Oh, Bidang distributor pangan masyarakat. pangan. Ya, jadi luwih familiar iku diarani mlijo lah. Iya. Tak pikir mangkat ini nyurvei opo ngono Pak Mlijo. Tapi ya kan kene distributor pangan nang masyarakat ngono lho ya. Wis ngewangi Menteri Perekonomian dan apa jenenge? Iyalah. Pelengarannya pemerintah bagian iku lho sing apa pelengarannya program iku? MBG. Heeh. Apa? Iya iku sih MBG asline. Oh, kali ngomong MBG. Iya. Winginane wae kasus MBG ya. Ya aku sih krungu, cuman nggak begitu memperhatikan secara detail lah. Maksudnya kan soalnya nggak ngerti secara keseluruhan, hanya beberapa. Terus juga cuman dari warga-warga sing terlibat MBG itu kan contoh kecil kayak sing jare winginane apa MBG 5 hari ijole iku. Oh, ijole ternyata libur iku kan yo telung dino asline. terus Gajine maksudnya nominale. Dan nggak semua sekolahan sing menerapkan itu ternyata. Iya dah. Waduh, gue itu berarti lahan temenan. Wes Seru. Ya. Seru. Tapi kini nggak usah ngomong masalah MBG babak. Itu kan wis liwat ta. Mari iki kan wis aktif mana ya muga-muga pemerintah juga apa itu jenenge bisa membenahi kita. Jadi cek nggak sampai ya iku mang lho nek kowe abane kan ono ndek kono diambu ya diambu tok iku urung anuan memang mambu iwak gak diambu kan ono mambu korupsi aku gak sampai ngomong ngono kok sampai tapi gak apa-apa lah gak apa-apa yang pasti kita juga kan di sini bersuara kita juga mengkritisi iya ini mengkritisi ndek Pak Mutone ndek baru kene iki ya wis bersuara kritik nang ya sembarang ya. Ini termasuk pemerintah kan termasuk pemerintah fakta-fakta berita viral pemerintahan itu kita kritisi di sini karena apa disclaimer sih ya pemerintah sing wis dadi mlebu nek pemerintahan iku lek ora gelem dikritik ya ojo mlebu pemerintah masuk enggak masuk ya kan lek ora kepingin dikritik ya wis dadi wong biasa ae wong dadi wong biasa ae iya sik dikritik ya masuk tadi pemerintah katanya main aman kan lho yo ora iso wae lek kene main aman rusak negara temenan asli wis ngomono sing mambu-mambu iku mau kan salaman ambek aku gak mambu iki mau gak mambu amis kon salaman ambek aku enggak iya soalnya kan rakyat cilik iku ngumbah tangan iku kan rada angel lah ngono lek pemerintah kan ngumbah tangan kok gelis ngono lho no aduh Sing pertama ya, sing awal-awal masuk wis ngono. Lah gak apa-apa wis, kok konten iki kudu dikolokno terus. Oke. Memang ya wis balik meneh lho, memang ditakoni masalah perubahan tahun baru dan lain sebagainya, mengkritik pemerintah dan sebagainya. Sebenarnya iki aku juga kangen karo pemerintahan baik di tingkat daerah, tingkat provinsi, bahkan pusat dan lain sebagainya. Apa maneh di desa kan. Kangen karo iki lho, koyo pembangunan infrastruktur desa sing ono pelat apa pembangunan paving tak sapiro ana kijing suwe lho apa tak gak tau nang sawah gak tau dolen-dolen ngono lho iki kok wis kangen ambek ngono-ngono iku muga-muga di tahun yang akan datang ini mungkin apa jenenge anggaran desa apa ADD desa sing baru bisa menyeluruh lah bermanfaat untuk masyarakat jadi ini menteri enggak norek ya apa sih jadi kan enggak dianu ya apa masuk sing jarene apa audit itu gak terus lho iku ya apa ya kurang paham aku kurang paham aku ya mungkin suatu saat kita akan mendatangkan ya muntah dari levelnya yang mana level ya kami tua ya RW dhisik lah ya RW dhisik RT dulu RT RW Di desa itu ada kami tua ya jenenge kami tua Bapak Kasun kepala dusun ya ada tingkatan itu RW lah di perkotaan enggak ono Kasun yo RW Kasun Kades insyaallah Sekdes Kades wis pokoke tokoh-tokoh penting lek iso ben-ben suatu saat kudu iso tak tekakno nang warung Pak Mutono tak undang tak jak ngopi nek kene ceritakno bolo. Ceritakno bolo sih sebenarnya ke masyarakat iki opo? ADD kuwi opo sih? Betul. Mungkin aja deh ya akeh di masyarakat
mungkin lho daerahku kono iku mesti dikai banner gede anggarane kene. Di desaku geno. Desaku geno. Ya mungkin itu kan Kok pertanyaannya. nyetak bos ya. Itu mungkin salah satu jawabannya. Salah satu anu. Ya kan? Jawabannya seperti itu. Malah ya tak kandhani ndek cedeke kene lho. Percetaan gede kok ndek kono ya. Iya. Ya tak banner e bah gampang asline ndek kono. Gae kan mangamplok iki jenenge dipangan kabeh ta iki. Oh. Kena. Sampeyan kepengin apa? Tak juga kok totalan buri wis wong wis gampang. Iku ku jenenge emput sih, jenenge buri ku jenenge emput. Iku panganan ono jajan kenean iki rek. Ono ta. Iku tapi ono reno-reno iku. Jarine sing dodol jarine wakmu iku. Iku ono sing tengi. Maksudnya enggak tengi, rasane apa? Mari mangan balase seri. Seri. Oke. Ya jane biyen kan ora niat dipangan lek jamanku biyen tuku emput. Dibuak ya jane. Digawe kempros-kemprosan ngono dadi. Jadi dipangan malah dikemprosno kancane ngono. Anu cosplay ulo kobra. Emput iku anu lho, lur remekane wafer lho asli. Oh iya. Kan Anu remah-remah. jurjuran ya. Kayak masyarakat kecil kan remah-remah. Rapat dirungokno. Sik ngombe sik. Ngombe. Ya. Ayo di ngombe cek tenang, bulet iki. Oh, main arek kopine Pak Mutono rek. Temenan iki lho. Kerupuk barang iki rada ulet iki. Menan. Ulet kaya Lek kerupuk iku aja dikecapi lur. Dimut ae. Hah? Mutono. Kerupuk Mutono kemarin lo lulut dhewe. Wah, enggak iso. Iki lek iki kan kerupuk anu iki kerupuk kulit iki ya. Dadi kok nyereti tambani. Wah, nyereti. Jan nyereti kaya awake dhewe lek iku lho. Lek apa gak iso ngutakno unek-unek wah kaya mangkel. Sereten ndek kene iki kaya kecepatan apa kono Andre. Seru. Gak diombeni gak lega. Nah, berarti kok ono permasalahan baik itu di sektor manapun, dadi unek-uneke iku mau ibarat kesereten iku mau. Dadi kok di glontorna atau disuruh ngambil solusi. Muga-muga iso nemu dan tempat ini bisa menjadi apa ya? Kok gudang base camp untuk menyalurkan opini atau mungkin memberikan informasi baik itu dari berbagai kalangan lah. Iya, jelas bermanfaat. Yang jelas video ini iso bermanfaat dan kayak hiburan jelas tentune iku. Ya pokoke metu teko kene sing delok juga iku nggawa wah ternyata omong kobot iki ngene ya. Berbobot temenanan ya ngono lho. Iya. Iku asline. Siap. Kita harus bisa membranding seperti itu. Enggak dikai dar apa jenenge branding. Untuk gurung mlebu gurung setange. Ya muga-muga lah ya. Ya. Muga cepet. Apa mungkin kan saiki sepolosan background sing itu. Kemarin kok di sore sesuai ana tulisan apa running tag disponsori oleh apa kan ngono. Karepku nek kene tak kongen ke etalase. Isine LC. Aduh, ngawur. Pak Mutono, gak kuat gulaane. Alhamdulillah wis. Terus apa jenenge ya perubahan di tahun baru iki intine semuanya dari semua pihak masyarakat kecil maupun menengah maupun segala macam wis kayak gitu nih membawa dampak yang lebih positif terus ya, juga. Apa ya kita kan berdoa kan gak cuma kanggo awake dhewe juga kanggo lingkungan kanggo ya urusannya orang banyak tentu. Orang banyak. Tapi selain apa jenenge harapan-harapan tadi iku undang-undang ya nek sing anyar ngerti iki kok. Apa iku? Ero ta? Urung roh aku. Iki lho, ayo diwaca bareng-bareng iki. Iki kumpul kebo iki sama ngerti dhewe sih istilahnya kan berarti kan berduaan yang belum sah secara agama maupun negara. Belum muhrim jadi nilai wong. Tapi ini kok mulai 2 Januari 2026 telat. Kudune ku tanggal 30 lah ya. Iya. Soalnya rame-ramene ndek kono kan malam tahun baru ya tadi. Biasanya di Songkoritian ndek lain-lain. Iya, tretes. Iya. Enggak tapi aku mau tak baleni meneh yo. Iya. Lapo kok sik tahun 2026 ha? Kenapa enggak dari zaman biyen iku lho wis dikandhani. Bahkan Allah sendiri wis nurunkan. Ya kan? Kan ono kan ndek kene lho, mari tak kekane ndek kene. Oke. Surat An-Nur ayat 2 iku jan. Hukumane iku enggak mek dipidana atau di penjara ngono. Di 100 kali cambuk dirajam. Ya. Ya bener kan? Ya, bener lah enggak salah.
hukuman orang yang berzina itu kalau di agama kita Islam itu memang hukumannya 100 kali rajam. Jadi lek rajam itu sebenarnya ya tanpa ampun. Tanpa ampun. Jadi lek rajam itu sak ngertiku lek di kono di Arab kono sebenarnya bukan cambuk. Apa? Tapi diantem. Dia dipendem batu kan. Dia awalnya dipendem mungkin setengah badan atau saat diketokno sirah tok terus diwantem sampai mati. Sampai mati. Wih, ngeri ya berarti ya. Tapi sing umum iki di daerah Asia Tenggara iki Brunei, Malaysia kan ya apa? Ya cambuk ono cambuk juga. Kalau di Aceh juga ya, Aceh itu kan rata-rata cambuk itu karena lek pas wae gak gawe baju sesuai karo adat atau mungkin undang-undang di kono atau bagaimana terus anak zina juga ono sendiri juga cambuk juga atau mungkin hukum-hukum yang lain. Ngeri. Oh, dadi iki ono hukum anyar ngono ta wong-wong iki. Makane iku KUHP baru sik kate diproses. Sik urung ngerti, sik bingung iku. Aku iki ngerti apa ya hukuman apa ya sing digawe. Oh iya berarti kan durung ono ya hukum berapa ya? Baru lho. Bayangna paling sik ngerek apa ya? Paling sik golek-golek bahan. Ya apa bos? Iki dihukum apa iki wong nak kumpul kebo iki? Kumpul kebo dihukum. Dibalsem wis manuk iku. Ora kan anune ya kan anune kowe. Apa dikebiri ngono. Kayak keterlaluan nanti kowe. Biasa lek lho kan lek misalnya di Islam nyolong potong tangan. Iya. Pejabat ini nyolong potong tahanan kan ngono. Iya Natal oleh subsidi bos. Natal oleh subsidi sak wulan. Wis pokoke sing mau masuk iku gak masuk. Lah wis di penjara iku nek jero sing sregep, sing baik. Dadi kok oleh potongan-potongan. Iya. Pencitraan itu di jonjong dur ngono ya. Wae seru. Gawe ya. Bayangin iki lho kekonyolan sing ngene iki lho sing kudune. Memang yang harus kita kritisi ya seperti ini. Ya asline kan harusnya ya ora mek iki tok ngono. Ora mek undang-undang sing masalah apa koyo ngene iki korupsi lho. Sampai saiki gak ono undang-undang sing langsung tes. Ya, hukumannya hanya hukuman penjara tahun-tahun, enggak ada hukuman sampai winginan ini kan ono iku berita kate dimiskinkan gak wani ngono ayo. Gak sida iku ya. Lek ya gurung diketok palu kok ayo. Ya opo ngono iku. Tapi memang wae kasus-kasus korupsi sing nilainya mungkin miliaran atau triliunan. Buktinya sekarang sudah mulai meredup. Iya, karena mungkin wis akeh sing konangan iku ya. Ya lek sing iku sing konangan apa triliunan anuan, lek sing juta-jutaan titik-titik sik urung kewaca ya. Makane dengan koyoke Menteri Pak Purbaya iki ya rada ngeri ya kan ya. Wis muga-muga lah tekok tingkat sing cilik-cilik. Terutama iku di desa iki gak iso kepantau. Dadi saiki rada anu demo barang iku lah ya rada demo kepala desa. Desa iku ya. Aku ditakoni lurahku ini melok ta ora ya ngono sampe sukan aku lagi. Gak nutut. Sekawani. Apa sing ono sing gak melok juga nyene yo. Ya ono, ada beberapa yang tidak ikut. Ya mungkin iku sing kenceng ya. Lek sing menggok. Iku malah sing melok ngono maksudku. Sing melok sing menggok ngono. Enggak ngarani ngono aku gak ngarani ngono. Kan banyak ya bisa jadi kan mesin kenceng dia apa jenenge melok. Dia menuntut ya ojo lah Pak lek dipotong karena pembangunan di desaku sik kurang. Contoh kayak di desa di Malang Selatan akeh sing kurang ya sebelah-sebelah. Tetangga di Jawa Tengah kan juga akeh daerah sing tertinggal. Lah kepala desanya kan yo butuh pembangunan di kono sing iku ya kenceng, data kenceng, danane kenceng, laporane kenceng. Kan yo butuh. Padahal iku lho misal gawe bangun di situ juga kurang lah kan bisa jadi seperti itu. Lah sing wis cukup tapi melok ya ngaruh ya iku sing ngene. Iya dadi koyoke juga pas demo iku mungkin mosok mek lurah sakmono kae iku lurah kabeh, kepala desa kabeh. Mungkin ono staf-stafe sing melok apa ya apa. Karo juga yo. Soalnya kan yo juga. Ya kemungkinan ya iku wis bagian iku lah blantik gak mungkin melok nih. Iya. Soalnya kan lek didelok memang ya maksudnya pengalaman sing aku tahu ngerti kan memang sekarang kurang lebih ada sekitar 80.000 desa di seluruh Indonesia kan. Samono kabeh ngono maksudnya kan yo koyo gak mungkin kabeh lah. Mungkin ono siji loro. Iya siji loro. Koyo teko sing di Timika kono ya kuwadane Jakarta. Beh rugi aku. Anak adek-adekku nek ora akeh. Sudah hati kok malah ngono. Kayak sapa kades sing tatuan iku kan kok gak melok iku ya. Kades iku dihujat wong akeh iku. Krono gak melok apa krono apa?
Yo jarine. Apa sing tas winginane anyar iku? Yo sing jare bangun dengan dana. Oh, dengan dana ya pribadi. Kan ono sing ngomongin ya KDC iku. Salah satu di TikTok meneh iku rame. Jarine gak mungkin anuan. Jadi buktikan di klarifikasi memang beberapa puluh meter tok lah sing sisane iku dibangun beliau sendiri. Dibangun dhewe. Gak mungkin 100% dananya pribadi. Ya tapi ya itu pribadi. Oh, pribadi. Oh, berapa yang sisane iku berapa puluh meter tok. Nah, sisanya dibangun dengan pribadi. Akeh bangun sisane apa sing akeh sisane. Ternyata di klarifikasi banyak sisanya. Ya enggak kurang apa ya infonya seperti itu. Tapi untuk jelasnya golek ono dhewe lah. Yo engko di TikTok kan ndak ono pakai iku rame. Tapi kan ya bisa jadi harapan masyarakat ketika seperti itu. Maksudnya ADD tetap dilaksanakan, maro kekurangannya ditambah yang belurai dhewe kan yo. Iya. Tapi ya sebagian sing koyo ngono sebagian. Sebagian malah memanfaatkan. Yo gak apa-apa memanfaatkan. Ojo lagi. Maksudku sing anu ku lho. Oh ya memanfaatkan lah digawe sing dialokasikan ke yang lain. Dialokasikan ke sini yo kita enggak tahu. Ojo sampai sana. Ini lho ini. Irigasi barang ya kudu lancar irigasi. Aja sampai dibendung ndek kene. Iya ta, bendung iku. Aja lah. Mending kaya anu ae lho, kaya lurah sing gawe patung iku ae lho wis. Oh iku mengangkat ekonomi lho. Oh temenan akeh. Kan ono sing ngomong jarene anggarane sampai puluhan juta, buktine mek 3,5. Iku ya dana pribadi itu bagus meskipun hasilnya kurang memuaskan. Aduh, iya jare konten kata ndek ngono iku antara persilangan apa iku zebra cross kudane lah zebra cross. Zebra kudane tapi alhamdulillah kan saiki bisa mengangkat ekonomi masyarakat sekitar. UMKM munggah ya. Dan itu lucu juga itu. Kayak lucu-lucuan yo. Ya lucu aja nih. Digawe. Aduh wis tapi tambah ono foto AI sing AI sing ngrubuna iku. Duh jan ngawur ngomong. AI merasakan saiki ngene. AI merasakan. Ya seperti iki juga. Enggak mek satu ikut tok undang-undang sing anyar Mas. Ada lagi undang-undang ya per 2 Januari. Lek nyeluk koncone anjing iku ya jarene kena dipidana 6 bulan, pidana 6 bulan sampai didenda 10 juta. Krungu. Jadi lek ono seseorang mengatakan temannya dengan kalimat anjing. Irik. Loh, boleh kira. Lah ya kan untuk anjing ya kan. Lah ya kan saya tulisan di kono anjing. Kecuali kok anjing garis miring kiri, garis miring asu. Tapi kan setiap daerah kan beda-beda tuh. Akeh lho tulisannya. Jadi istilah penyebutan hewan iku akeh. Ya mbok kok pemerintah ya apa antisipasi ini jelas kan. Jelas iku harusnya ya lek ngono iku enggak mek anjing tok, anjing, garing, asu, garing kiri. Kiri garing ngono. Asu garing. Tapi ono ya. Tapi wis memang wacananya itu memang diadakan ke undang-undang. Sepertinya ya bakalan diane juga. Tapi kan iki jelas ya penjara 6 bulan, denda 10 juta. Wis jelas. Kok muncul cek wong cek roh. Oh iya iku mang tak unjul ya. Iku mang tak unjulno. Mari kita unjul iki ya. Iki lho beritane iki. Iya. Oh iya rek. Dadi cek roh sampean niku. Malah ojo nyeluk kancane ngono lah, sing apik ae lho. Iya. Apa babi ta apa? Gak, tapi ku lho gak masuk akal ngono lho. Menurutku apa sih kok ngurusi sing koyo ngene iki? Lek sampai gawe pemerintah, sampai gawe aturan lek enggak oleh nyeluk kancane sewu cuk ngono. Kayak di Surabaya. Bae wong sak Surabaya dipenjara kabeh iku. Oleh 10 juta. Surabaya, Darjo, Mojokerto wis dipenjara kabeh iku wong arek nom iku. Ora oleh nyeluk kancane ambek celukan cuk. Temenan. Surabaya nom-noman entek meneh. Penjara kabeh. Bok iku ya. Dadi lek ben zamane ben lah istilahnya ngene ya. Apa jenenge maling aku penjara bok lah ngono. Iya. Saiki arek cilik arek meso penjara bok ngono. Iya. Jadi pelajaran sejarah ben ngono ya. Iki aja ngomong anu aja. Wis parah banget. Parah. Tapi yo ngono lho aturan iku asline ya apa ya aturan sing remeh. Iya memang itu kan hanya sekedar pengucapan ngono lho. Enggak semua orang yang dibahasakan seperti itu kan tersinggung. Ya enggak kanca dhewe kan ya apa terus mari. Iyalah. Masa ono kanca kawan teli lho guyon kaya ngono kok biasa aja anu. Duh, lebay. Nek dihalusno gak oleh ya.
ditambahi akhiran ngono misalnya. Ya apa? Anjing sampean iki ngono. Jenengane asu iki. Ya apa ya? Lah ya jenengan asu iki. Kan wonge mulai gak mereng-mereng. Apa tah harus apa itu dijadikan bukti misalnya oh iki arek iki ngelokno aku anjing misalkan iki digawa nang polisi dilaporno iki lho Pak buktine malah dhek didenda. Lah iya buktine iki lho mbek apa ya misalkan lek koyo pencuri kan mbek CCTV ya kan ya didelok otentik di apa diputar ulang ya iya ono njuku anu ya lek ngomong asu apa ngilokno kiri anjing lho iki lho sing dadi bukti apa lek gak ono saksi misalkan gak ono saksi wis kayak aku sampe ngene iki yo kiri lho sapa ndak saksi ndak saksi ini terus apa sampe lek kate aku singgung misalnya misalnya aku singgung mari ngono akhirnya ditakoni kepolisian iki Pak sesuai karo undang-undang yang baru arek iki ngelokno aku anjing Pak ono buktine wah gak ono Pak wah ya apa ta mari lah kan bingung dhewe polisi ini mari iya makane ya apa ngene mau pas aku ditekani ndek kono sampean ngelokno ora iya aku mau nyeluk kambing kan anu-anu kan bisa iso tapi gak lucu tapi mari akhirnya di mlebu persidangan lah iya di sidang iki sak forum sidang ngono kadang ngilakno iki anjing mareno waduh sing debat jaksa ambek apa jenenge konane ku wis pokoke ya sing di konane persidangan ya wis bingung masalah iku anjing iku mung waduh iya iku tambah ilo-iloan hakim mbak anu oke rek ngono anjing lho tambah apa iki to ya sebenernya carimu mang ngerti like misalnya ngomong ngono dihukum aduh penjarane bok lah iya makane iku mang bener kan gak keliru lho aduh jan makane yo lek gawe aturan ya dikaji ulang dia enggak sampai dan disosialisasikan itu secara sing menyeluruh ngono lho maksudnya sampai level yang paling bawah. Iya, ya. Percuma sampean gawe aturan kok ndek tingkat dhuwur tok lah sing desa-desa ngene iki lho sapa sing ngawasi. Ya harus ono sosialisasi nang sampai masyarakat bawah, paling bawah. Karena sing kakek ngomong kiri asu anjing iki wong isoran. Ya. Wong isoran, Pak. Kudu enggak mungkin di parlemen ngomong teman-teman kiri tapi ya mbok ya ngomong ndek. Tit. Dawa iki wis pokok kesalahan sing kok ini aja dibaleni. Apa meneh? Gaya aturan sing kok ngono iku. Ya. Tapi ya aku enggak iso apa ya. Gak iso maksudnya gitu loh. Gak iso nglirokno dewan-dewan iku. Karena iki ana video nih delok iki. Selamat tahun baru tahun 2021. Semoga Yang Maha Kuasa selalu memberi yang terbaik kepada kita semua. Aku amin ya. Karena ono dungane niku. Kak jerak tuh. Lek masalah kesalahan pengucapan niku yo apa yo? Ayo, ya apa sih rek jenenge lambe iku lho. Oh, jangan keliru ngomong. Jadi wong suwek akeh lupute. Wong tuwa akeh lumute barang ngono wis lunyu. Makane iku gak tapi teko wong sakmono kae iku ajudan iki sih kok ora wani jawil lho. Pak Teddy gak ono aku mayo kaya. Gak ono. Lah ya kok gak wani jawil. 2026, Pak. 26 bos ngono ya ora ngono ya. Keliru ngomong Pak Prabowo tapi gak ono sing ngelingno. Tapi iki jenenge di daerah korban banjir jenenge. Mungkin ditekani presidennya wis seneng kan. Presidennya sing gugup nek. Malah kuwalik ya. Asline masyarakat sing ngono jenenge. Sing kudune masyarakat sing gugup iki malah presiden iku. Kan didampingi di kanan kiri ini kan akeh pejabat-pejabat juga kaya kan ya. Mungkin wis alah iyalah wis. Tapi ya apa sih namanya doa harapan ya. Kesalah ucapan iku mang ya bisa dimaklumi. Cuman kan ya dadi lucu-lucuane malah nang ngene iki. Lah iya makane kuwi jan. Apa lek sing kliru ngetik apa jenenge? Tipu. Oh tipu ya. Tipu anggap tipu lah mungkin aja nih. Iki lek wan ketik iki lek tipu ya. Lek lambe. Lambe ya iku. Tipu. Tipu verbale tipu iki kan. Ilate keplecuk. Iya. Ya wis lah, wis ngono iku mau jadi apa problematika. Iki berarti anu ya, awal tahun baru 2026 ya. Iya, ya bengi iku paling sosdor iku kan gak ono. Sosdor. Gak ono iku, gak ono perayaan. Perayaan kembang api. Iku kayaknya seluruh Indonesia kan
karena menghormati di kalangan pemerintahan. Maksudnya kayak di kalangan pemerintahan, maksudnya kayak kantor-kantor pemerintahan sih nggak oleh nyumet. Iya ta, lah tapi di Surabaya, di Simpang Gumul, di anu informasinya yang saya dapat itu jadi ya nggak merayakan itu karena menghormati korban banjir yang di Sumatera dan Aceh. Iya, sih himbauannya seperti itu, tapi di Medan nyumet blok realisasinya realitasnya apa dhewe ndelok balik dador ae apane nek ndi lho. Aduh. Iya sih ya. Yes, pokoknya ya iku mang lho bener. Sebenarnya lek gawe aturan ataupun himbauan iku pemerintah iku enggak mek segala nek dhuwur tok. Di tingkat pusat harus menyeluruh sampai di akar sampai di bawah. Bener. Jadi sama-sama merasakan. Sekedar mek wacana tok gak oleh merconan dari pemerintah. Lah endi apa jenenge apa lek ngarani koyo lembaran atau peringatan atau kan gak apa edaran-edaran ngono lho. Surate endi kan semua saiki butuh klarifikasi, butuh validasi, butuh sembarang metek. Wis gak ngerti lah wis pokoke. Peraturannya ora kurang. Jadi lek gak tertulis gak tertulis anuan wakean anu saiki. Kakean menuntut ngono lho wong saiki. Perasaan koyo manusia asline. Kakean nuntut. Tapi ya bener juga lek menuntut dalam hal kebaikan lebih-lebih kayak sing winginane iku berita banjir iku kan rada anuan. Ya wis. Ya harus memang kita tuntut karena apa? Supaya bantuan itu bisa tersalurkan. Itu bener. Tapi lah aturan koyo winginane tahun baru nggak oleh sosdor, nggak oleh kembang apian, itu harusnya ya disosialisasikan maneh sebelum jauh tanggal 15 apa tanggal 20 itu dihimbau nang masyarakat. Bahkan dikandani lah RW ini. Iya, jadi di lingkup desa, lingkup dusun itu memang ayo untuk tahun ini wis gak usah merconan. Syukuran ae. Oleh merconan kok rungono dhewe nek kamarmu. Ya ora apa-apa kan ya. Ya kayak sempat mercon ini gimana ya. Dor. Iya. Ya kayak gini iki lho saiki. Ya gak usah. Apa ngono iki ana. Iya, ono mercon iki. Aduh. Oke. Jadi mungkin seperti itu. Harapan di tahun baru ini ya ada harapan baru. Semoga di 2021 gara-gara sama ini Pak malah melok ya ini. Ya harapan di tahun 2026 kita sebagai masyarakat melihat pemerintahan itu kinerjanya semakin baik, semakin bagus. Ya njaluk tolong lah lek kate korupsi iku ya aja korupsi lek iso. Lek emang duwe niatan korupsi ya. Njaluk tolong lek katene korupsi. Lek iso ya aja korupsi. Lho lah iya lek iso ya aja korupsi. Maksud ngono. Iya. Ya lek anjene niat korupsi ya mbolah sak karepmu aduh sok tanggung dhewe ya. Ngono. Gak. Tapi aku harap dengan pemerintahan sing baru kayak Pak Prabowo iki bisa membatasi. Oh ya, wis membatasi wis kabeh akses kaya dalane celah-celah untuk korupsi. Iya, celah untuk korupsi. Wis diputus lah. Rantai korupsi ku diputus sampai saat ini. Dadi cek apa ya? Pejabat-pejabat iku cek gak menyengsarakan. Iya, ngerti dhewe lah videone wong iku ya sing ngomong angel menyengsarakan asline. Iya, iku ya wong menyengsarakan termasuk iku. Des ya. Wis gak usah bahas iku wis. Oke, wis alhamdulillah wis muga-muga di tahun yang 2026 ini harapan kita diijabah, doa-doa kita dikabulkan. Terus kemudian perekonomian semakin membaik, semakin bagus. Dan juga wis intine masyarakatnya semakin makmur. Wis insyaallah. Dan satu lagi untuk bencana semoga tidak terulang lagi bencana yang seperti tahun kemarin. Cukup 2025 sing pedih. 2026 kita move on ya dengan semangat baru. Ini gitu. Lek warunge Pak Muti jenis pewedane wong-wong wis sak Indonesia lek ngono kuwi masalah arek nom-nom duwe knalpot bagi kuping. Tapi kita maklumi lah. Kita hidup di kampung, kita harus memaklumi. Maka dari itu Pak, sampean kudu maklumi wong nisoran ora oleh
Mbak aturan dhewe nek dhuwur. Wong nisor kudu kok culik. Ora culik. Maksudnya kudu sampean maklumi. Dimaklumi juga. Oke, jadi mungkin sampai sini aja ya Ya, video wis. ini. Nanti kita bikin konten-konten berikutnya dengan insya Allah lah kita datangkan Bintang tamu yang bintang lebih. tamu. Apa bintang tamu yang apa narasumber bahasanya iki? Bintang tamu ya pokoknya narasumber Iya, lah ya. narasumber. Yang mempunyai histori Histori, hidup, cerita hidup yang Motivasi. wis pokoknya yang memotivasi kita semua. Insya Allah kita akan datangkan di konten Omong Kobot episode berikutnya. Oke. Jadi cukup sekian ya pembahasan kali ini. Saya Surya. Dan saya Cak Hasan. Pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.